ana wedok ayu taksih kok plentas-plentos bareng tak rangkul tak untune rongos ngono-ngono iku cumaku yo nang
Panjang umure
Lho, lha apa? Lah mau joget ya joget rek. Ana wong gawe gendeng-gendeng joget pinggir wesi. Ya apa? Lho. Lho. Enet. Hilang. Lho, apane? Kok iso ilang lho? Lah iki apa ngencolok nang kudu ireng. Lho iya. Ya iko. Yo. Aja dikemus. Aja dikentak ya ulah, kakak bimbo. Wis balik ah. Lho, lapo maneh? Lho, Keten ilang. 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 Lho, mang mulo. Ana wedulinan apa? Sida rondo. Ya sida rondo. Kolemu kucluk, kolemu gak neges, kon jedulian sida rondo padha karo nyemoni rondo kene. Weh, kene gak ana rondone blas. Jare sapa wong winginane ku mrene tak hitung rondone tok swidak. Wah, awakmu Situ gak ana sing nom, tak uwek kabeh. Milih kewoan aku. Ya sida rondo kaya aku iki. ya apa sih tak iso awakmu. Lho wong aku kok penggaweane. Ya apa kaitannya? Lho alah. Nanonane Ayo. Nanonane Inilah lagu
lagune Jonet Nano. Nano mataku. Lah apa gak lagu Nano ki Mang? Mangan prupi capasik dicampur katan. Enake. Tuku sewe capasik apa joke suwe. Aku rabi capasik momoile sing prawan. Enak rabi tuwek mari bulan madurung dina mat. Lho. Ngene iki termasuk kon arep-arep tinggalane kon. Nek arep tinggalane lha apa meneng rabit tuwe mate. Aku ragu capasik. Iya. Rondo ayu. Ayu. Neta sawah. Iya rek. Mesem goyo. Yo. Neta delok seneng karo aku. Bareng tajang ngomong dadak rondone bisu. Lho. Gatok takoni dhisik. Masih bisu capasik. Iya. Aku gak apa-apa. Senajan bisu Jonet gak ngersula. Rondo kan duwe donya, aku gak apa-apa. Sing penting rondone duwe to. Lho. Ayo. Ayo. Ayo aja terusno lho. Aja terusno lho kon. Duwe toko. Toko ah. Arek iki limpange ngono ae. Duwe toko. Ayo. Diterusno. Iya terusno. Gain dhisik. Ya wis aku jan. Tak pek goplokmu net. Kapan? Lho ya saiki. Iya. Tak pek goplokmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek klambimu net. Tanpa gak apa-apa. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek sepatumu net. Tambah gak apa-apa. Alhamdulillah. Kegeten. Iki lho wong iku. Contone Jonet apik atine. Iya. Kene rada selir net. Ya. Nonane. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Loh. Kok kapan sih? Kok nek gak ekos ngomong net? Oh iya. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak gandengi bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak keloni bojomu net. On tak pateni. Gak apa-apa kok goncet bojo kok keloni. Wong gak tau ngeloni ta. Ngene jare Masih kon bojomu tak keloni kon muring-muring. Lah, Gak muring-muring. Hah? Mati-ati sungi tak keloni ping 6. Loh, Tapi kupluk musik, aku ya gak apa-apa. tapi klambi musik, Aku ya gak apa-apa. tapi sarung musik, Aku ya gak apa-apa. tapi sepatu musik, Tambah ya gak apa-apa. jik turu. Gak apa-apa wong anjane. Tak goncet bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih nek? Tak rangkul bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Tak ambung bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Mari iki. Tak keloni bojo musik. Tambah gak apa-apa. Tak keloni bojomu. Gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih? Heh? Kok gak apa-apa sih? Ah bojoku wis mate. Mate. Kate ngeloni maesan. Ayo. Dene kon cek kenal arek kene. Tak kenal apa kene? Wong kene ya? Iya. Iya. Tak balik selir ae. Iya. Jonet ya kanca. Tak kenalno karo wong ngene. Jonet ganteng anake wong sugih sepeda motor lah iya duwe. Jonet ganteng. Jonet ganteng. Sayang setitik tau gendeng.
Gendeng matamu kuno. Apamu lek tau gendeng, Dik? Gendeng kakimu kuno. Ayo nek gak percaya tak takono wong kene lho. Gendeng aku takono kene. Lho iya mergan wong kene wis ora awakmu kabeh. Karo apa apa? Takono gak percaya awakmu. Takono. Bapak-bapak, ibu-ibu, jane gak nate gendeng nggih? Lho. Iya ngono kok iki balamu kabeh golesik. Alah. Nah nek aku sing takon mau takon wong lanang-lanang ngono iku mesti ngelokno aku gendeng. Iya. Aku takon wong wedok iku. Kadek nyandaku gendeng tak jelok iki peno yo. Takono ono. Yo. Kula niki tau gendeng ah. Krungu aku kupingmu. Heh? Krungu aku kupingmu. Lho, Masih gendeng aku gak ngamuk. Aku makan ra tau njaluk. Wong mangan kula uwe kropo pase kang ganteng bojone. Net, Ganteng Bu. kono aja elek-elekno wong sing ge omah lho. Ya kae Iku bojoku. Iya. Sampe muka rahasia Net. Aja ngono men ben. Ayo ngomong. Gak wani teko ngarep teko mburi tibake. Guyon kon muring-muring. Guyon-guyone gak ngono Net. Muring-muring. Aja muring-muring anda. Nek muring-muring jadi gak cocok. Masih bungkuk aku ya apa. Bojoku saiki mbobot. Wingi tak priksakno nang pogot. Jonet ganteng bojone petot. Bungkuk, Petot. bungkuk, Petot. petot. Masih petot aku gemati. Saben dina mesti tak belanjani. Nek sore aku dilateni apa nang Mburi ngetengi sapi. sapi matamu kuwi. Yo, lha apa kon nang mburi kok sapine mari nubrutak-brutuk? Iku makani goblok. Gak andel. Ngetengi sapi cuma ping loro. Ngono iku gak ana wong ngeruh. Wong mangan jangane walu. Jonet nang mburi ngetengi kebeng. Ya. Kok kok Mari sapi kebu. Ngetengi kabut pada enak. Ngono iku konangan bapak. Aku mlayu ketatata pase ganteng kupluke tak buang. Ayo kudu jaluk lek jero iki ngono. lah apa? Tolong Pak nggih. Tolong. Nggih, tolong. Jangan yuk nek iso Gendeng ah. diam. Yang ini iki mangkelan pale. Oh. Kalau iku mari loro kali. Mari loro jeblarah kae. Ono wong kaji kok lho. Sik. Masalahnya gelane angel gan mbek sapa? Ambek Jonet. Ambek Jonet. Lho, endi Jonet? Lah iku. Masalahne lapo kon ngeleren ndukur salon iku lho. Net kancamu mbok kene rek tak culek lho ngono lho. Ana swara gak ana rupa iki. Aku yo ngarepmu. Endi sik kok? Yo mrene ya rek masalah rek. Aku nggo ngarepmu. Lho wong gak ono sik lho. Kan ngono. Iki larek itu. Pak. Pak menika suntik. Ngono kok wong wis ngene nggo sandingan kok iso ndoleki aku iki lho. Aku golek peno, Cak. Ndoleki apa? Lawang peno tutup. Lah iya. Masalahku anak lu, Cak. Apa Lalu anakmu? sepeda. Oh, Jeng melok nyilih duwe lho, Rek. kon iki lho, anakku kon balik sambet nang aku. Ya gak ngono, Cak, eling-eling peno lamari oleh landasan sih. Iya, mari oleh landasan kuwi gak tak kaya amburan-amburan. Tak rupano maneh. Peno apa, Cak? Ya tak tunggu tanah. Pirang hektar, Cak? 2 kresek. Lho. Digawe apa nek?
Ben nandur kembang. Kak temen cak gak akeh kok mek 500. Ya tak selang 500 iki mangoleh titipan teko bapak panitia. Iki umumno iki ana kuncine sepeda motor. Sepeda motor ilang. Seri W 2844 BU. Mbok aku ketemu apa durung? Bel sing nemu dintene ana nggone parkir. Oh iya. Ya. B 82844 BU. Heeh. Bu ketemu buka. Oh iya, Cak. Kawan Digawakno. Cari nyili aku kena iku. nyili. Mek 500. Aja caca 500, 1000 gak tak selangi kon. Wis 200 jare aku 200. 200 wong kon utang aku lho pirang taun gak nyaur. Aja caca kon bojomu adang gak duwe beras nang omah. Saiki lho durung sahur kon saiki utang mangan iki lho. Hei, ojo kuwatir tak silikri. Ya. Lho silik pasek iki lho. Oh, aja ngomong karo wong gendeng iku, gendeng iku. Apa sih nek? Lah kon ngene aku gendeng-gendeng iki lho. Sapa ngono gendeng iku? Lah lambemu. Jonet ganteng. Lho ya mbone ganteng aku jadi gendeng. Aku kon ganteng. Sik. Encene arek wong koyo gendruwo lak ngono. Gendruwo iku. Praenu kok ganteng kan. Lah Lho lambemu kaya cucuke labet. Lho, aku ngomong apa, Cak? Kon ngomong aku gendruwo. Yo kena iku lho senengane sawu. Lho iya mang gawakno nan teko nggone kono. Ngomong sawu kok. Jonet iku melesine gak karu-karuan. Wis gak apa-apa aku. Tak sili ae gampang. Lho nek masalah ngono iku awakmu nek wis sanggup milih gak apa-apa rek awak dhewe ku mergane kesusahan ngono lho. Oh. Aku gak ngomong. Lah mangkane aku iku lah wis Wih, Wih apaan sih? rambutnya di semer apa, Nek? Kon niku kata ra wong rambut kaya ngene disemir kon niku lho. Kelambine putih. Kon yo kata ra pisan mau bathik abang kok iso. Roke ireng. Sik sarungan. Noleo. Mau mundak kenger sik. Kon iso bare ta? Ya iso. Siap, gak? Siap. Balik kanan. Gak? Balik. Iku gak balik goblok. Lah apa? Munyer. Lho munyer. Siap, gak? Siap. Balik kanan. Gak? Aku mamproso kepethuk iki. Apa? Proso aku nggo liwat ngarepe tiring kuno ae. Ngarepe tiring proso aku gak eruh. Masa iki aku lah yo. Kono. Proso aku ya iki sik. Oh iya sik. Mas rupane elek. Masih elek tapi kan manis. Tapi gak tau adus. Kok niku mas rupane elek gak tau adus, ireng, kurang aget. Iki pisan. Wis endek, elek, tuwek. Nama wedok kurang ajar. Kok ganteng-ganteng apa rupamu koyo nyambe ae kok kurang ajar. Kok koyo ngomong. Kok kurang ajar. Apa sih? Ketatap aku. Ketatap. Yo, kelek. Gendengan. Ono mau larang loro, elek-elek. Masih elek tapi kan manis. Cari sapa manis? Mau rupane kok garangan kok manis. Gak garangan, kaya luwak. Wong ngene kaya garangan. Yo yo, mau rupamu kok garangan. Anu, kok net sih aku mau dimaksud nyarek wedok iki. Lono. Atase koyo ayu-ayu dhewe. Yo. Ngene ta? Iya, Iya. Iya. Iya.
Tak kesuruh ngasih. Surungan rek. Lono. Koyok ayo dhewe. Ayo dhewe. Atase tungkakmu koyok raiku. Tungkamu kok lho. Wale. Wale. Oh, wale. Raiku koyok tungkak. Raimu kok lho. Padha ae sik. Mukri Dik. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Mukri iki wong sugih. Wong sugih. Tapi sugih utang. Sugih. Sugih temenan. Sugih temenan. Ngon montore. Papat. Tapi plastik. Lho. Aja diomong. Aja diomong. Oleh. Apa? Bisa ngomong bae-bae iso. Rupamu ku lho. Aduh, jembeki. Aku ya jembek kok yo andek. Kri. Apa nyawang? Ketara. Apa? Mau kemana, Dek? Ngapa sih Kri? Sopan. Ora tak gelem semawur. Malah bilang semawur. Mangkane wong nyapa iku sing sopan. Oh, nek sopan. Nek sopan ya disemauri kon kene gak sopan blas. Oh, Kaya mukri sopan. Sembarang. Ya wong arek saiki ya. Sopan sing temen. Aku mah nyapa nggo tiring neme gak disemauri kok. Iya, Mbok. Mangkane biyen alah. Wong nyopo lho. iya. Mbak. Apa, Mas? Semaur saya. Wong ati jono wis gak kurang-kurang tingkah. Mangkane semaur sing sopan. Iya, Rek. Nek sopan ya disemaur. Bener kan, Kri? Padhe tindak pundi to, Mbak? Nontak lodro. Sik. Apa? Nontak lodro. Oh iya. Mangga sareng kalih kula nggih, Mbak. Monggo nek sareng. Pakula mboten enten rancane. Monggo. Kali kula cenet. Cacatmu kok iso nggo wablak ngono sih. Cacatmu yo gablak. Mbarang kok iso. Wis. Ngomong ae sampean niku aku iki kate njaluk tolong kok, Cak. Oh, ndak tolong. Njaluk tolong. Ya tolong. Tolong apa, Rek? Lho aku iki mau lho, Cak, kari. Kari apa? Ya kari rombongan. Kari ambil rombongan. Rombongan apa? Lho, wong aku iki lak penyakit sih, Cak. Lho. Mangkane aku iso biduren. Lho, kawang niki kula. Penyanyi. Hah? Oh iya penyanyi. Penyanyi. Aku mati ketanggapan, Cak. Terus katene mulai ketinggalan rombongan. Rombongan. Kri. Dudu arek sing di pendopo Mas sing guru dadi nang akhir-akhir iki. Malah mlaku di omah guru dadi. Ya. Lah, malah mau tetek-tetek rot. Wah, arek iki jase pipis mang. Pipis. Iya. Kon kok ero sik. Yo, ero. Kon kok ndentian. Ketara. Ketara. Temen. Terus. Bareng tak rungono tak delok wah, arek iki rasane iki. Tak delok. Tak rungokno jes burung dadi. Iya. Wis sene dadakan ngono iki. Teng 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 teng. Munine ngono. Iya. Terus mari ngono sik. Bareng ngono sesuwe. Aku kadu kebeletmu pipis wae. Dek, gak gelo. Digesekno ae. Terus. Teng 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 teng. Kayak kenal pakai Vespa. Iya ta sik. Ya gak lah. Anu wingi rambute yo ngene ah. Merah. Rambute ngene Abang. Sapa yo? Mosok tutup-tutupan. Ya duduk lah. Sampe kenal sik mangkane. Iya. Aku Frida. Asik. Asik. Frida. Sik. Ayo jenenge Jagung Gibrida. Oh, wis elek, budok. Enak wong budak. Lah kok enak. Nek takon malaikat man ro buka tolak. Jadi koclok. Wis elek Cak aku iki tulungan. Tolong apa sih? Tolong apa rek? Iki wis bengi lho, Cak.
Terus apa? Itu lho. Ya Alah, Cak. Kri. Kon kok pali ana piring ngono siki. Mantul nang arek wedok. Anu lho Cak aku balana penginapan Dedek. Wis masalah penginapan gampang. Ya apa? Wis nang omahe Jonet duwe pinekeman nggo kos-kosan arek iki. Omahe sapa? Jonet. Jonet. Heeh. Ngerti, Cak? Lho, omahe ta? Yo. Nah, omahe warna pink lho. Iku ta. Kris. Gak kliru gak rombongane lho truk kaya iki. Kok manjane ngejak omah-omahan sik kon mang. Kok manjane ngejak omah-omahan. Pokoke omahe warna pink ya. Tengerane ngarepe ana wite klapa, wohe loro glantong. Oh, berarti omahe Mas Jonet. Ah, Arepe ana wite klopo, wae loro glantong. Tapi kowe iki isut tuwek. Iya, mergane wis tuwa ya kisut. Nek kisut metu ndrawut-ndrawute sepete kok lho, sepet. Sepet lho, sepete wis garing ya. Tapi engko kono ana wong wedok situk. Sapa, Cak? Pembantune. Dia pembantu. Lho, jane wong sugih. Ya wis tak nang rono. Ya, Masalah tambah bengi. Iya cek gak bengi. Mas Jonet. Heeh. Ganteng ya, Cak ya. Lan. Jonet, ganteng. Iya, jane glantong. Ngarepe lho. Apa? Ya. Sik. Ono gendeng ae. Lha apa? Kok saupamane Jonet iku perang karo bojone ya apa kon iki? Lho, kon ngono iki. ya gak ngono maksudku iku aku wis nyelit duwe wis gak disili dundamono. Rumangsa wirang, rumangsa isin disawang wong kene kabeh sik. Wah, Terus apa awakmu? sing enak. Ayo didengke ae. Terus Gawe markase. oh name markasi. Iya, didengke teko doan. Iya. Yo paringi perange. Ayo. bojo ya wis ayu wis semok. Iku jenenge wong lanang gak neriman ya wong lanang gansang. Karo jawane wong wedok gak duwe panganan, gak duwe apa. Sampe direwang-rewangi keluyuran gelotakan wong lanang blakrak. Ojo dae mae. Ketara lek tangga biasa nang tering. Kancane jonet. Belani kancane dilono gaib-gaib. Wah, kancane balik bahaya. Lek gak bahaya ya gak aduhai. Ngono bodake gak lumbrah nang wedok. Terkadang ya sayang, terkadang enggak. Wong lanang. Wah! Kok akhire buat gesi. Ayo nyarap ae, Mas.
bojo iku lho. Adane mungsu ae, blakanan tering lho. Kok lho kanca teko tering lho ya. Kurane sampe seyek-seyek. Kempas, kempus, tenggelik. Pelila wong dioreng-oreng. Wong lanang dituturi wong wedok guyu. Guyu matamu. Gak guyu. Kesini jare guyu. Mojo re mangan jamangan dioreng-oreng. Ados-ados dioreng-oreng. Oh, sakno re. Aduh, gak usah pilo kan nyulok kan iku. Repot dialem gak gelem, dilono gak gelem. Wong jane uang maran bang lanang aja nemen-nemen. Aku nek ngene iki maleleng. Apa gandhamu? Lah apa eling gendaan? Eling bayang bang mekar meneh lho. Mamulo, aja utang aja sapa tering ae utangmu cegake. Wong aku gak tau sapa tering mek winginane tok. Winginane ngono jare gak. Kondong lanang gak kabani omah sembuh arek titik-titik bocah tering. Mangan aku gorek dhewe, kumbahmu rusuh aku sing ngumbahno. Kon aku gak seneng mangan dhewe bodo apa jamarane kaya ngono kan iku nek. Kok lanang. Ya apa rek wong ngomong kan enggak-enggakane iki lho. Wong sepurane tasiune ta wong wedok ngomong. Wong wae ta yo gowo kabeh. Wah, modar ora. Aku gowo kabeh aku ngono bojoku. Delon anake apa jenenge bojone Polo. Apa bojone Polo mari teko tambah weh glute kabeh mulih dilerno. Masih aku ya. Wah, apane wong turumu mengkurep. Lah kok gak pernah lumano. Apane tak lumane kejian cecek. Aku sama kisinan. Kapok. Wong ame bendina ya tak lerno. Esuk tak lerno, awan tak lerno, sore tak lerno. Kurang apa duwe bojo aku? Kurang apa? Iya, engko magrib kuwi do cucuk pitik. Barang ngono diler-ler yen nek kepethuk aku nek kepethuk Polo. Iki apa rek? Gak karu-karu nyono. Kon bakal ngomong apa kon? Ya ngomong iku mah kok wong lanang gak tau nyabani omah. Wong lanang sing gak rumangsa nek duwe bojo. Wong lanang liyane blakeran, gak ngerti nek burine anak bojo. Kon keluyuran cegol wedok entek kon geras kon nang dapur ari ngono kon iku ya apa kon iku nek. Kok tak pateni lho to lho. Ah, kata-kata dia. Paten. Mas susane kaya iwak lohan. Jajanet akun jalo sapura. Lah ya ngono. Aku ingin tak isih bojo tenang.
sapa gak ngono? Maneng. Maneh. Oh, maneh. Ya dume kon mbak aku jane kon sembrono, aku wong ganduwe kon sugih. Sugih apa, Cak? Lho kon duwe pabrik. Pabrik ndi? Wapane melarat ngono kok. Lah pabrik susu. Lho ndi? Lah iki lho. Lah iki lak senengan penong. Wis, ndok omah ae. Ya. Aku tak nang tambak. Nang tambak ta nang Enggak. piring. Enggak aku selali karo jenenge tiring aku nang tambak nggo omah ya. Ya. Sing hati-hati ya. Iya. Lah kok ora ruwete rang piring. Oh, piring dolor. Ya Cok nyocot ae kon iki. aku takon, bek menawa atur kepegat men aku kate nang piring. Iya nek dipegat golek mati gantari. Kon balak-balak nang tiring-tiring saiki aja bolak-balik nang tiring. Ganti yo nang telocor. Kadoan. Nang nggo telocor kono sepi goblok. Wong lanang sapa? Ngono alik wis gak Jawa nang wedok. Duwe disengetno sore kaos kaki. Sing dikesak ya mek 50.000. Sing 300 dak kaos kaki. Jane digendaan. Ya jane sampean. Kok apa kancane kok disamu kiwa jane biasa blakrak. Lho, Pak. Awak gerke-gerges, Pak. Gak ketok Bu sampean lu peteng. Gak ketok gambar kok ngene wong jeger-jegek ngene gak ketok. Ketok napa lho? Kano nang. Kula nuwun. Asep. Repot gak kula nuwun salah, wis kula nuwun salah. Sampeyan niku Saking awakku greges nduk, kang greges ngono kok. kenapa sampean greges? Kesababan tering. Tering iku apa, Bu? Takon kan jamu iki lho. Apa tering iku, Bah? Oh iki ya. Iki tering. Lho Bu aku rene iki kate takon, Bu. Ora takon lho Pak Semorono, takon. Wah aku takon sampean kok, ditakoni gena-gena jawabe koyo ngono kok ayu-ayu wae. Wow! Masa aku kaya ngene gak ayu? Ya gak ayu. Rupane wis elek ditakoni sedat-sedat jawabe gak enak. Sampai waktu kekel-kekel sampai keselak-keselak. Kesababan. Aku iki takon sampean, Takon jawabe apa, ku Bu? sing enak ngono lho. Takon apa? Bener ta iki omahe Mas Jone? Bener ta Bu omahe Mas Jone? Karo Duh, sing teman sampean niku. atiku dayak. Sampai gak iso ngomong, sampai keselak-keselak. Ngadep rene lah Bu, sing dijak ngomong kene kok ngadep rono ya apa sih? Oh, kok elek aku ayu kok ketularan elek. Paling ya gak pede, insecure ndelok wajahku mbek wajahe dhewe. Sekiur. Apa sekiur? Insecure. Ya mesti ae sampean gak ruwes sampean wis tuwek. Wek. Sopo kelana kisut? Wis talah. Sampean niku, Saya mau kene kisut. Bu. Wis tuwek kok aja muring-muring ae darah tinggi lho. Kak, darah tumo ae. Oh. Kak darah tinggi. Wong kene takon genah kok. Bener ta iki omahe Mas Jone? Oh, nggih. Bu. Dijak ngomong kok dadak nyocot dhewe. Bener ra iki omahe Mas Jonet. Beneran. Oh, aja direken ya bener. Kok nek wong takon gak direken, mandar muka. Apa mandar muka? Oh, nek ngono kan semaur. Bener ra iki Mas Jonet ta duduk sampe niku, wis gak usah basa-basi. Bener ya bener, duduk ya duduk ngono lho. Jonet. Iki bener ame Mas Omahe Jonet. Jonet? Iya. Dari sapa Mek Jonet? Lho. Bener sih, mang iku ame warna pink ono wite klopo.
kelapa wae loro glantong ngono iki. Oh, aping. Pitik kelapa loro glantong. Nek glantonge iki bener. Bener. Lah kan golek bareng glantong lapo, Dul? Aku iki golek Mas Jonet, Bu. Golek jonet gak ana glantonge, gak mungkin kan golek. Ya urusanku sih, bang golek glantong, bang golek ya apa sampean melo-melo wis tuwa. Golek glantong, Dok. Gak ilok garai gurem. Wis aja ngomong ae. Bener apa gak iki Mas Jonet tak duduk? Bismillahirrahmanirrahim. Kuat-kuat. Iya. Bener. Bener. Berarti sampean pembantune. Woi! Jangkrik. Loh, kok jarene? Jare Mas Jonet iku ngono. Ge omahku kono wedok siji. Rupane elek, wong tuwek, kisut. Ya gak sopan. Elek, tuwek, kisut, pembantu. Lho ya iku pembantuku man jarene ngono kok. Siapa sing ngomong? Ya Mas Jonet. Jonet. Iya, ya Mas Jonet. Apa? Iya, Bek. Lho, wong ya atasane pembantu ae lho. Ngomong gak sopan. Masih aku ya sok ndelok potongan pembantu. Apa potong aku, Duk? Potongan sampean ro kaya apa? Ya kaya wong saji. Kaya tandon. Jangkrik. Ngilane wong kaya tandon. Ya iya. Kaya rambut kaya kaya sempat. Lah apa? Iki jenenge model. Model apa? Model saiki. Ya nek sampean rambutnya lawas, klambine lawas, wonge lawas. Lawas iku bayangan lawas, Jo. Ya gak, lawas ya dibuak kono, ganti sing anyar. Jangkrik. Lah sing lawas iku kuat, Duk. Lah sing anyar iku apa? Ya enggak, justru sing lawas iku wis tuwek wae dibuak ganti sing anyar sing sik seger. Ganti sapa? Aduh. Saiki Mas Jonet nandi, Bu? Minggat. Sing temen sampean iku aja kurang ajar. Engko Mas Jonet tak ongkon mecat lho ya. Kocik temen. Luwak mangan tales. Awak kadung apes. Mas Jonet iki nendi? Nang tambak, iya Pak nang tambak. Nih, nek aku dipegat Jonet. Wirini ya, Bu. Nek Mas Jonet gak ono kamar ndi? Sing genah ta, kamare Mas Jonet iku gendi. Sampeyan ikut mang ditakoni mentro-mincil lambene. Lenduk, arek ayu, Apa? denok depleng. Jan dicarane, Nduk, wong pedayo. Taket Mas Jonet. Mari ngono pembantu. Saiki kamar. Lho wong ancene iki nyatane ngono kok aku golek kamare Mas Jonet kok. Tak kandhani ya. Apa? Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu? Melangkring. Loh. Jok kurang ajar lho, Bu. Ya gak kurang ajar. Jonet tak kandhani esuk ngotong-ngotong pring dipelagrani. Esuk kloro. Awan kloro. Sore ngadepno sing ngengket mlebu kloro. Kuku kiku. Iku Jonet, Nduk. Duh, kurang ajar kok Mas Jonet tak kon mecat. Temen tak kon mecat. Ya Mas Jonet. Jonet mecat aku. Ya iya. Alah gak mungkin. Loh ya mungkin nek iki sing ngomong. Oh, pembantu koyo ngene ae kok. Buak golek liyane pembantu baru. Buak golek liyane. Iya lah. Ilang sing anyar ganti golek sing lawas maneh. Lho ya cek sing lawas iki buak wae lha apa digoleki maneh wong wis elek. Wis saiki sampean nunggu wae. Mas Jonet tak antenane di kamar. Terus aku godhokno banyu. Kan nyiram raimu ah. Kurang ajar maneh. Banyu ku ya tak gawe ados lah. Ados? Iya mesti Ya, ae. kok mrene kaya ngene ada sampe banyu. Sing potongan pembantu ada mbek parfum di tes. Segar. Modele ados parfum. Kepanasan ngerontok. Modele ados banyu, ados gawe parfum. Wong biasane banyu aki ngono. Ya sing ados gawe banyu aki sih, ketara ku lho kulite. Apa kulite? Metel wisan. Wis kisut. Wis iling-iling pesenku lho ya. Tantenan di kamar. Aku nek Mas Jonet teko waran. Oke? Oke, siap, Bos. Ngono sih pembantuku aku lak seneng. Yo ngene iki lho
Duwe bojo blater. Duwe bojo kaya jonet sing geri-geri niku lho sing nggawa gendaan. Karuan ngono angon dirapi kaya samuki ya biyen jatuh. Kok keton aku dirapi jonet. Jadi kok gelem dirapi jonet. Awak tersiksa. Lah iya aku baus kadung. Patennya man jonet. Aku pegel aku bojo jonet. Awakku langsung tak kuru. Kon iki lho ngomong apa kon iku? Wong ditinggal nang tambah pinggire tambah sandingane landir tak tanduri jagung. Ngomong apa? Jagung hibrida. Pintar. Lho ya iya saiki lho sumute wis rada kuning-kuning dedek ngono. Ya. Wayahe ngondo. Bendina tames. Pek pira? Ya sedina ping 6. Tak siram ping 8, saiki bongo. Ngono saiki. Iya ta. Pinter temenan. Ya pinter ah bojone sapa? Bojone Juwaria, Ya, tapi ya. ini budal gendaan. Kon ngomongnya lek katene nang tambak, gendakmu mrene nggone dapurmu iku gak ono omah. Ngono wong wedok ketemu kon setia nang dapurmu. Ya gak mungkin lah. Wong lanang kaya ngene iki gak siksane wong wedok, gak sarane wong wedok, gak susah wong wedok, gak bingunge wong wedok. Beres! Ya perkata ngomong kaya banyu apa sama anakku. Kon ngomong gendak-gendakan aku iki durung pernah gendaan. Aku iki gak kenal karo wong wedok, karo wong wedok rume awakmu tok. Kapan sih aku karo wong wedok liya Ya iki? buktine gendakmu rene iki lho. Nggone dapurmu, lek gak dapurmu sing ngongkon wis ora kene ah. Aku di pembantu-pembantu ngene iku pantes soalnya gak weteramu, ngene iku worokamu, pimpinamu, iku ngongkonamu ngono iku najane. Takono kok lho gak disapuki. Wong ancane kaget wedokan ya telingar-telingur kok bodho ketulung ngono. Kon ngomong iki lho, nggo njero omane wong wedok. Ya, Kon aja gampang-gampang nglebono wong. Saiki penjahat itu akeh. Gak lanang gak wedok dadi penjahat. Engko lek tipis itu digondol sing getun sapa? aja kliru nek. Bojone dinetenek. Kok kemani teman. Domane wong wedok kan mani-mani. Penjahat rene macam wong wedok iku aja salah tampa. Gak salah apa? Penjahat rene gak nyolong donya brono. Lah sing colong? Colong dapurmu iku lho. Geleng ah wong dicolong iku. Wah, Tak buktine. ayo celun ganji kono. Kate tak celuk lek kon macam-macam kok blai kon. Rina ndok rambut jagung. Wong kae tentrem ngono ae sing galani. Aku gak tau kenal wong wedok ngono-ngono. Mas Jone. Mas Jonet. Mas Jonet. Hei, tinggalan iku kene lho. Iyalah, apa pengen ngarep iku kene lho. Lapo sampe kowe sing tuwek. Bapak pepen. Ya. Kasih samungan wis bongkeng wisan. Wis bongkeng wisan. Ayo ngomongin. Are. Kono tak pecok aja lho. Lho, kok sok wadara encene wong bojoku turune begenggek kok lek. Oh. Kok iso ngono?
Ini lho, Pak, sampean ngaku terus terang, sampean iku duwe kendaan. Kendaan apa? Lah iku sampean kejak aku iku lho. Ono iso ancur-ancur in. Gak ancur-ancur ngono biyen iki ya, iki jagi tak rabi. Lah apa sampean disiki? Ya rabin saiki rabin pepen. Jadi gak semeteng jare. Wis meteng matamu kuwi. Oh, kowe bongkeng. Aja buka ras. Bongkeng. Mulai. Iya ya sangune mung kok suwe gak tau pedhok. Meneh benek loro kancane dihubungi. Assalamualaikum. Iya. Wis matur nuwun. Tak dongakno nang waras cepet waras, cek iso. Gak tau pedhok loro. Iya wis. Wis aja gelek gendaan Gak. wis gak wis dheweke tobat. Iya tobat kon tobat-tobatan dulu mulai. Kalau diting gak Usah melo mulai. aku kelur Gak ada ngomong peluhan itu waktu ini dalu. Baru ku yang ngono. Apa? Wes ana bojone. Lah ya gawe sampeyan iku pembantu, sampeyan iku pembantu koyo ngono aku pembantu Ya, Pak. Wong antasane pembantu kok ngono ya aku. Kok nek sampe dipecat-pecat nang apa? Katene iki pembantu kok gak layu. Offset. Ya apa rek, kok geger kaya ngono lho. Wes cepetan. Perma awakku kok rek. Ya apa rek? Kono aja susu muring-muring aku. Wong iki ditakoni dhisik sing genah. Wes, wis pecatan pembantu iku aku gak arep pembantu. Golek pembantu meneh sing ayu gak sing tuwek kayak tandon. Aduh, kok iso pembantu iki lho. Ya ya sih. Iki munu dudu pembantu. Lah sapa? Iki munu bojoku. Jare bojone mati. Mata. Aku kan Ditakoni dhisik, ditakoni. Aku durung tau kenal awakmu, Nduk. Durung ro jenengmu. Meneh benen wayahe tingkepe lho, Pak. Tingkepanen. Ora jare Mbak. Waduh wes. Seneng kepes sama aku iki. Wes pegat-pegat. Aja golek wong wedok ae. Sing penting masa seneng kemis ya. Sing penting kan jongkel. Oh, joker sepisan keok ngono. Lho, iki lho emang ya apa iki ya apa sekaitane? Iku rene katene nginep, Mas. Kate nginep Iya. pirang dina, Nduk? Oh iya sing suwe lah. Ya, Suwe, buyar. kono aja nyocot ae kono lho kok. Pak. Kok jirek kae sirep pakai teko. Iki ana pakai wong Aku pakai. yo gak tuku. Iya, Apa iki kae sirep kok teko. net sido iki. Ono maneh. Kae tentrem. Jare pesen sandal. Pesen iku sapa? Iki sapa pesen sandal? Jonet nang. Wes sandalan japet gantung kepo iki ngene kok gak gendam ngene iki. Gendam kok. Sing luwih sapa? Kok nyosot ae. Yo ngono. Nyocot. Lho, pas. Tapi ya, yang meneh arek pasar cerme tapi ono. Net sepurane aku memang gak ngerti sing ngongkon aku iku Mukri. Sapa? Mukri. Ayo iki. Oh, iki lho. Druk iki rek. Kudu kakek mau dibantu bangko kok ya. Dadi perkara sing kaya ngene iki. Masalahe teko awakmu. Ya sepurane, Cak. Aku utang karo peno wingi lho, gak sampean sili aku Oh, ati. Cak. masalah utang piutang. Iya, Cak. Sepurane sing Iya, akeh. iya, iya, Cak. Biyen awak dhewe urip pijen, Cak. kon utang dhuwit nang aku Iya. gak apa-apa. Berhubung awak dhewe saiki wis duwe bojo. Iya, sepurane, Utang Cak. sautang kudu rundingan karo. Ah, iya, iya, iya. bener. Sepurane. Nduk nang ndi? Kene yo. Kene yo. Ayo Kene, ngopo? nah. Ya. Wis aja jane mulih. Napa? Ayo nang desa iki. Jono. Nang desa Jono. Pilar wa desa. Iya, Cak. Kan mana sing tanggap lodrok Karya baru.